Sugeng enjang anak-anak. Sugeng enjang bocah-bocah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki ayo kabeh podo sinau ya kuwi wulangan 6 ana ing kelas 5. Apa kuwi? Basa rinengga. Ora rinengga, rinengga. Basa rinengga ana kene ana papat. Ya. Nomor 1 panyandra. Apa kuwi panyandra? Tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo ngalem mbono. Ngalem. Tulodone apa neng kono? Alise nanggal sepisan. Ya. Saiki panyendu. Apa kuwi tegese panyendu? Tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nacat. Tulodone gentong wos. Umos ya, gentong umos. Nomor 3 pepindan. Ukara kang digunakake kanggo madhakake samubarang kang tegese kaya seperti ya, pindo tulodo polae kaya gabah den interi. Sing pungkasan parian. Ukara kang dadean, kang kadadean saka sampiran lan isi. Tulodo abang-abang ora legi, klambi abang maraati. Dino iki awake dhewe sinau telu wae. Panyandra, panyendu lan pepindan. Nah, parian mengko dibahas ana ing liyane. Setuju? Setuju. Sarujuk? Sarujuk. Sarujuk. Ya, bacute ya. Nah, mau wis diarani ya. Panyandra kuwi tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo ngalembono. Ngelem. Ya, cek rambute piye nek ngelem kancane? Rambute? Ah, nek alise nang rambute? Ayo. Ah, kowe mesti pinter rambute jegrak. Kuwi tembung apa? Panyendu mergo ngelokke kancane. Nek iki rambute ngandan-ngandan. Rambute ngembang bakung. Bangkekane? Bangkekane piye? Yen apik bangkekane? Nawon kemit. Alise? Tangane, tangane. Loh, tangane dawa. Kuwi rak nyolong tangane dawa. Kuwi mengko mlebu panyendu. Tangane apa tangane? Gandewa pinentang. Ngerti gandewa pinentang? Mana, mana? Gandewa pinentang. Yo. Lembeane? Ayo lembeane. Piye lembeane? Ku lembeane. Sing apik. Lembeane kaya lembeane kaya kaya apa? Nek mlakune kaya macan luwe, nek lembeane? Wah, kuwi sing elek ya. Wis ayo, bajute. Saiki panyendu, iki sing elek-elek. Mesti kowe gampang nek sing elek-elek iki. Lambene doer. Lambene jedir. Yo, bokonge gede lho, pinter lah. Pinter nek dikongkon nyacat pinter. Irunge lho, irunge kesek, irunge growong, sikile sikile pincang, sikile dingklang. Lho, lek elek-elek pinter. Nek elek-elek pinter jabang bayi, jabang bayi. Tangane dawa, seneng nyolong. Bocah,
anakku, muridku sing tak sayangi, kowe tibake seneng nganggo tembung pak nyendu. Nanging tembung iki nyacat uang, apa kowe seneng nyacat uang? Halo? Ya? Ayo, mengko golek tembung sing apik-apik, aja nyacati uang ya. Engko kancane irunge pesek, irunge krungu. Padahal ana sing apik, ya. Sing apik mau tembung apa sing apik? Panyondro. Sing elek? Panyendu. Saiki sing pungkasan, pepindan. Ukara kang digunakake kanggo madhakake samubarang. Tegese tandange kaya ayo, nek wong tandange, tandange sing apik rikat. Wak karo-karon. Tandange kaya banteng ketaton. Polae kaya gabah den interi. Sing nganggo klambi kuning kumpul karo kuning kaya kaya apa? Macan. Wis ora tepak. Nek klambi putih ngumpul karo putih? Kaya apa? Ayo kaya apa? Kok kaya mayit. Ayo. Kapan kae kowe rak neng tambak? Weruh sing baris neng tambak putih-putih jenenge apa? Puntul. Iku jenenge Puntul Sarawa. Aja keliru. Aja keliru ngomong. Ayo. Ya, aja nganti keliru ngomong. Puntul Sarawa. Suarane kaya mecah-mecah ke bumi. Ireng kumpul padha ireng, sapa sing kewan ireng? Ayo, kewan ireng-ireng terbang? Gagak. Iya. Ireng kumpul padha ireng kaya gagak reraton. Gagak keliling. Ha. Ayo. Kowe saiki duwe kata utawa tembung mengko dibedhek karo kancane. Tembung apa? Loro. Sakaremu. Apa? Tuladane. Untune, ayo piye nek untune? Bogang. Untune bogang. Wis, iku tembung apa? Panyendu. Ya, nek sing apik untune piye? Apik. Lho, untune piye? Miji timun. Kaya wijine timun. Nah, dadi aja untune bogang, untune cuklek, untune ceklek. Ya. Sing apik, ya. Ayo. Ayo, sapa maneh duwe? Sapa duwe panyendu utawa duwe panyondro? Dieling-eling. Sing apik apa mau? Panyondro. Sing elek? Panyendu. Ayo, apa? Ayo. Coba, ayo. Ayo, kupinge piye? Kupinge jentar. Kuwi tembung apa? Panyendu. Nek sing apik? Kupinge piye? Kupinge dilewer. Iki sing elek-elek. Kowe nek sing elek-elek pinter, Cah. Ayo. Tak wenehi tugas ya. Mengko mule goleko tembung panyendu. Panyon dro. Ning kabeh mesti wae akeh sing oleh tembung panyendu. Mengko ora bakal akeh sing nemoni tembung panyondro. Wis, sapa sing takon? Ya. Ya. Daleni meneh? Panyondro, panyendu, pepindan, parian diarani basa tembung ri neng go. Wis, baleni meneh. Tembung rinenggo ana nomor siji panyondro, nomor loro panyendu, nomor telu panyendu, nomor papat panyendu. Wis, wis, cah,
sakmene wae. Mengko kapan-kapan dibaleni meneh, mengko kapan-kapan awake dhewe sinau bab wayang. Ya, bab wayang ya, mengko ana ing ulangan candak berikutnya. Setelah berikutnya. Sak banjur nipun. Wis sakmene wae. Matur suwun, nedha nrimo. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.